dan uyan ning jero lau najan asem ning dhuwur lumpuh yen takdir wis jodoh pasti bakal kelakon ketemu ning dhuwur batu. Sukses, sing angker rejekine.
sing ombak. Iya. Anak manuk puter geni nyuwun disabaraken diakei sabare ditetegakan imannya kanggo sing daun tersketis-ketis kawinan terus ditinggal mani. Aduh. Siapa kon? Siapa kon? Senok? Senok liah? Iah, oh ya nok iah aapoy, ya calon pengantin tanggal 14 April aapoy nok iah suwun.